Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Gus Muham bin Harir bin Muhammad bin Mahfud, Gus Maksum sedanten keluarga ingkang kula hormati, Habib Fauzi Al-Munawwar ingkang hormati sedanten wali murid, adik-adik ingkang khatam baik khatimin khatimat ingkang kula hormati. Kula badhe cerita sederenge nyambut tentang khatmil Quran. Dados kula riyen ngaos Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun niku lami sangat ngaos Mbah Zubair. Mbah Zubair riyen ngaos usul fikih kalian Ki Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaos kalian Mbah Mahfud At-Turmusi. Di antara gurunipun Mbah Mahfud zaman teng Indonesia Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat riyen tiyang Jepara. Riyen di antara gurunipun nggih Kiai-kiai Kudus, nggih tesih keluarga kalian kula. Terus niki niru adatipun Quran, Inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Ini ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin, disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes, wong mbah-mbah ku nabi. Dados sampeyan anak sing bapake ora kiai, mbahe ora kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihi salam. Nggih keren jenengan wong putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sakwise tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek safinatino. Sebab niku Bani Adam sakwise periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok menyangkut dzurriyyah, siji Bani Adam, nomor kalih dzurriyyataman hamalna ma'anu. Mulane kula yakin, hakul yakin mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muham niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdil Manan niku mboten nggo gagah-gagahan, tapi ana kesolehan ngeten iki barokah leluhur. Terus nggih Gus Muham ora iso engkek wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbahe. Kaya kula misale jare wong akeh alim ya ora iso engkek, ya dongane mbah-mbahe. Terus malah nek alim disalahno wong akeh. Terus kaya kula Gus Muham niku lara kabeh alim dianggep biasa, ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nah alim dianggep biasa anjen mbah-mbahe wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo mbahe iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok niku? Enak anake tiyang napa? Goblok. Duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah kados kula Gus Muham ribet hafal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali. Wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ke almarhum niku mun niku ampun niku muntek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten cerita niki teng kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al-Alawiyin. Niku diwaos. Kabeh dzurriyyah iku meneng mawon. Mergi kepengin niru mbah-mbahe. Ana wong desa iku senenge ra karuan. Ditakoki, "Kenapa kowe wong seneng?" Mergo iku ora mbahku ya. Lah kena apa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Dadi baru kae ra mbahe iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapake niku ora iso maca Quran, anake saged hafid-hafid. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso. Gara-gara gendong anake TPQ poso niku sesuk bapake poso. Lho niku bapake anake diwisuda, bapake maca Qur'ane ora. Nyekel Qur'ane ora ta. Mergo teng umat Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabaina. Sinten mawon berhak angsal hidayat, berhak gadah zuriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetep Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Mergi pengorbanannya nggih besar. Kula bolak-balik cerita mbah-mbah kula niku tuan tanah, didamel masjid, madrasah, kayak kados mriki Mbah Taslim, Gus Muhammad didamel pondok. Iku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nate kos. Mbah-mbah tuan tanah, anak putune kos. Mergo mbah-mbah soleh akhire diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong soleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anak wong diulang. Anake dibarno. Mergo anake rapati ngandel, nak wong liya ngandel. Pokoke ribet dadi anak wong soleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiyang soleh niku mesti nyebut mbah-mbah. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Sebab niku alime Ki Mahfud niku nggih boten lepas saking jasane abahe, jasane mbahe. Kalau sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan itu dibukukan, termasuk teng Al-Azhar, teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awwalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil Ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Manan. Terus wong Indonesia isik ana sing isik percaya wit gedhe, isik percaya watu gedhe, iku Mbah Abdul Manan wis ngaji Sarai Ihya. Jadi Mbah Abdul Manan pun ngaji Sarai Ihya. Sampeyan Ihya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk. Pokoke ngaji Ihya berkahi kok uripe gampang. Pokoke wau bener ceritane Gus Muhammad. Kadang-kadang wong deres iku ben laris semaan ribet. Ikhlas ribet. Niku pun sinau Sarai Ihya. Dadi mulazim ketika Sayyid Zabidi ngarang Ithaf. Iku sing nderekno Mbah Abdul Manan. Kula nate ziarah ten termasuk. Dados kecakapan dzurriyyah niku mboten lepas saking mbah-mbah. Sebab Allah Taala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyati, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkahe dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten. Oh nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang saleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang saleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyat wa min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, nembe kaidah umum wa mimman hadaina wastafaina. Nggih, tiang-tiang umum ya kudu ikhlas. Tanah wis diwakofno kiyaine, kiyaine ngalim siap mulang. Wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nah anake pinter ya ngelem kiyaine, nak ora ya ngritik, pokoke penak dadi wong awam. Nah anake pinter ya wis mok muni matur nuwun mbek kiyaine, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya dianggap wajar, pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok mbae goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ora wong keramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai. Mulane kula suwun khotimin khotimat mengke kula waosaken kitab Tabaruk Mbah Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud, ngaos kitab-kitabipun, niku beliau itu nggak pernah nggak nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Syatho. Teng dokumen-dokumen Mudawan, saya ulang lagi Mudawan, tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Said Abi Bakar Syatho niku mulai umur 15 tahun ngantos 25 tahun. Niku sing teng dokumen Mudawan. Niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Jika kula mbuktekno piyambak, setiap maos kitab Syekh Mahfud niku nganti ra roh bedane mbek kitab I'anatut Thalibin, saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Sayyid Abi Bakar Syatho, Muhammad Abi Bakar Syatho. Mergi nasab ilmu niku sak dhuwure nasab bin nasab. Mergi terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun, ora ana wong Jawa sing alim zaman iku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzoman. Niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kula sering diulang Mbah Mun kitab niku. Nggih pun ruwete ra karuan. Tapi barokah kasof. Dados tiyang nampun darajatul alimiyah, pun alim banget. Niku mesti ngalami kasof. Dados sak umur kula Gus Muham iku pancen rong wayahe kasof. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 25, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak pun 40, 50 ke atas, niku nanti akan ngalami kasof. Mungkin nak kasof saiki kok ribet. Cek seneng duit, seneng macam-macam, terus kasof saiki ribet. Kalau tak cerita sekedhik, kalau nanti diceritani Gus Ma'ruf. Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasofe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran lahdzatan. Nggih niku Quran sing teng Loh Mahfud. Dados mbak-mbak, kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki, wonten tiyang nu sedina khatam empat kali. Ada yang satu hari khatam 4000, itu di luar nalar. Itu yang disebut ngalami thoyyul waqti. Thoyyul waqti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Itu sing disebut thoyyul apa? Waqti. Ya ibaratnya tenah, riyen jenengan bayangno nulis sak lempir ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi dia kalah cepet kalian HP, kalian. Nah, kira-kira seperti itulah. Orang yang sudah ngalami seperti itu ngalami thoyyul apa? Waqti. Yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah, terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa? Thoyyul waqti ngaos Quran. Mane kula matur Gus Muham, sebetulnya Syekh Mahfud itu gadah naskah kathah tentang qiraah sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau al-faqih al-usuli. Ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Kajen, iku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muhammad cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab nuriyen Raden Muhammad ora pati angsal. Tapi dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking Kiai Fakih Maskumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Terus zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul, tesih binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Teng mukadimah niku disebut binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Sing gadanipun mbahipun Nek Koyum, gadahipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir, nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas, Kiai Amir Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab. Bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong saleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten, istilahna awake ya wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang jadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetep cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapak. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane teng ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi muga-muga ora. Bapak kula sering cerita ngeten, ana wali papat. Tapi cerita niku wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandeli wong ora penting mboten penting. Ora ngandeli wong ora penting ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe direzeki kok sapa kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ora matur nuwun ambek Allah Subhanahu wa taala. Muni pinter hafal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe tak kersane Allah, mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biayai, itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf lho niku, pun nabi. Nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Niku mawon ngendikane wattaba'tu millata napa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangeran, pangerane wong sak donya. Tapi Nabi Yakub nak istilahno pangeran niku putra-putrane nak istilahno ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abai. Padahal hakikate Allah ya pangerane wong sak donya, tapi disebut abai wa ilaha abai. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobiyah, Gus Muham asobiyah, iki Qurane Mbah Harif, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga iku isin. Karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai anak donga niku muni Robbi duh pangeran ingsun. Sakjane donga iku ya rodok salah. Lha cara ana malaikat hasud, pangeran entok. Wong pangerane wong akeh mbok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean donga kok muni he pangerane wong akeh. Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi kok ya padha ora mikire, dadi sing protes ya ora ana, sing donga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah, mergo ora dadekno wong protes. Sajane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja? Kan ndak. Tapi itu cara orang tamalluk, cara orang asobiyah, cara orang merasa memiliki. Makanya hadzal yusamma dina abai wa taba'tu millata abai. Padahal millatul aba nggih niku millatul Islam, disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Aba. Terus kula suwun sing khatam ngrasa iki Qur'anku, iki Qur'ane Gus Muham, iki Qur'ane Ki Harir, Qur'ane Ki Muhammad, Ki Mahfud, sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Muga Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu di antara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu di antara, saya tidak bilang hanya ya, di antara sing gadah atmosfer ilmu itu disarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih, mergo ya baru kayak atmosfer. Nah usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muham. Sampeyan nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih iku ora kok turu, nak cara kiai khusuk santri turu ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk ora pati ngaji usul fikih. Nah sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu ku ninggal maksiat semalaman. Nah, jadi jogeman ke darani turu ku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel, sampean delok mungkin teng kitab niki kula beto kitab. Jadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji Pangeran, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kue turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih ngene iku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ra turu wae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah, turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Lane mbak-mbak kang-kang nak kepengin keren turu. Ini insyaallah bakdo niki Gus Muhammad mboten ngamuk nek ana santri turu turu. Ini insyaallah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu ku yo ninggal haram tapi yo ninggal wajib. Wong nganti ora dhuhur yo mergo turu. Wae blonjo nganti ora roh sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Yo ana tarkul ma'asi tapi yo ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe wong turu itu terus ora pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nak wonten maling turu, wayahe subuh mboten digugah. Utawa preman turu ora digugah. Mergo iki nak melek malah ganggu wong, saduk turu. Tapi iki rong subuh, subuh hak kuwah. Dekne ra salat Pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Husul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mun. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muhammad niki cara sanad nggih bulet-buletan. Mergo riyen Mbah Soleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Soleh Darat. Mbah gurune Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bariku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sidogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah. Pokoke keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet elmune. Tapi ilmu bulet iku penting ya, wae. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Mas. Sehingga nak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum billaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate Pangeran. Lah nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok Pangeran piye to? Cerita ayat kok trimo turu. Lho Ashabul Kahfi ku kramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggepe Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku kramat iku mergo turu 309 tahun. Mboten iki mboten provokasi santri turu mboten, iki cerita mawon, cerita ilmu. Mboten iki cerita ilmu. Mergo nek sing muji tahajud mun kathah, muji witir mun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah sing muji turu kok ora ngono lha niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wau kados wau Gus Muhammad cerita duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah mriki nekuni apa. Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat dadi makmum teng pondok kula. Umama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya, kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sampeyan tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya, fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo, yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos Taqrib, saged maos Mu'in. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya, kalah nasab karena beliau dzurriyah Rasulullah. Wah, itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah, mosok tiap apa sholat koyok pilihan presiden. Lho, terakhir tes-tesannya luwih ngeri neh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus paling meneh. Lha, apa sholat apa pilihan RT? Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam itu pokoknya shollu khalfa man qala la ilaha illallah, shollu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawuhe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu, pasti dikira syarat sahnya sholat tuh awal waktu. Baru kayak ono sing akhir waktu, orang tahu, oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Piyambake mara masjid itu jubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus sholat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di aqidan tarafaihi ala atiqih, sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus sholat. Cara sakniki dibully mbek tabiin. Unzuru ila sahibi Rasulillah. Delok jarene sahabat kok salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semok ngene iki tok, mabena surrah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian Banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmu Mbah Mahfud. Nah, terus kula bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat musyatan atau masyin, mlaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al ajru bi qadrit ta'ab. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta, akhirnya diketahui, oh, sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah, itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Gak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya, saya ulang lagi, cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Roh. Karena nak boten nggih habis. Lah, itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Ya sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih, sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al-miskini misalnya atau al-alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang contoh. Saya ketemu Zainab, terus al-jamila, yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan al-jamilah, yang cantik. Nah, kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, nggak ada Zainab yang lain. Kamu bilang al-jamilah itu litalazzuz. Pokoknya nyebut jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun, Mbah Mun sing alim. Nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbah Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal nggak ada Mbah Arwani tandingan di Kudus, tapi orang nggak nyaman. Nyebut Mbah Arwani tidak ditambahi Al-Hafidh, nyebut Mbah Mun nggak tambahi Al-Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai, nggak disebut Al-Alim, Al-Alama, nyebut Mbah Mahfud nggak ditambahi, itu nggak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litalazzuz. Bukan sifat lil fariqah, karena kalau sifat lil fariqah ahunaka rabbun siwa. Di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi. Lalu itu mulane Mbah Mahfud jadi wali ya baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istilzad billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, lazat. Seperti contoh gampang di Kudus. Apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbah Arwani itu mesti dengan segala gelarnya. Karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah. Allah siapa? Ya Allah Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikil Quddus, nyaman. Jadi jenis sifat litalazzuz, nyebutnya itu karena nyaman. Bukan karena lil fariqah sebagai pembeda. Nah, kula suwun kanca-kanca sing khatam, kanca-kanca sing jangan berhenti belajar, selain deres niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status robbaniyin niku bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum napa tadrusun. Jadi orang bergelar robbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Mau kalau mau matur ke semua, kathah tiyang kula nu sering diceritani keluargane Mbah Arwani, Bapak Mbah Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbah Harir, Mbah Muhammad. Niku dadani wau didhawaken nek wis apal dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani ya tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanuqri'uka fala tansa iku ana istisna illa masyaallah. Aku mlebu sing istisna iku mah illa masyaallah. Jadi nak sing lali anggap bae mempertahankan istisna napa. Mergo kowe iku tak wacakno aja lali kecuali. Nah, tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustasna al mustasna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asrotun illa asrotan. Aku duwe 10 kecuali 10 ra oleh. Istisna iku pantese yo li asrotun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali 1, ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2 ijek 8. Aku hafal 30 juz, kecuali 30 juz iku istisna ra bener. Ora oleh istisna iku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna. Tapi ana sing takok. Lah nek iku Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku hafal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten? Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat. Gara-gara sifat itu ndak mesti lil fariqah. Itu ndak mesti punya akibat hukum. Saya ulang lagi, ndak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten iki. Perempuan yang tidak boleh kamu nikah di antaranya adalah waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang nggak boleh dinikah itu kan ada tiga. Ada tiga sebab maksudnya. Satu karena nasab, paham ya? Dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Ya, saya ulang lagi ya. Satu karena nasab, dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Musoharoh bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, terus ya ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah bir radha dicontohkan Allah wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-radha'ah. Terus musaharah dicontohkan wa ummahatu nisaikum dan ibunya istri kamu. Kan kok ya kenemenan to, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri. Ya maksudnya kangkang aja bayangno, kangkang rata-rata kantuk perawan. Misalnya sing kiai-kiai kadang kantuk rondo anak telu. Lah niku disebut Waroba ibuku mulati, kowe ora oleh ngawin anak tiri. Tapi di sini ada kata-kata fi hujurikum yang serumah. Lalu itu Syekh Mahfud menjelaskan, serumah ini kalau jadi catatan hukum bahaya. Bahayanya mbok rabi ning Betengan, anake mbok rabi ning Kudus. Yang penting enggak. Wah, ya aliran sesat tenan. Jadi kata fi hujurikum di ini harus dijelaskan bahwa sifat di sini bukan sifat lil fariqah untuk membedakan, enggak. Sifat sing lil ghalib, umumnya anak tiri ku serumah, tapi sebetulnya secara hukum serumah maupun tidak serumah harus tetap haram dinikah. Artinya kula badhe matur, ngitmahi Quran iku apal tok ya khidmah. Mulang tajwid ya khidmah, mulang sing jelimet kaya Mbah Mahfud lewat usul fikih khidmah. Kula nggih termasuk wong sing fanatik nerusno tradisi. Kan kula sering matur teng keluarga Termas, teng keluarga mriki, teng Sarang. Kula nu riyin sorokan usul fikih. Kula riyin ngaos lami kalian Mbah Mun usul fikih. Sebagian cucu-cucune nggih ngaos malih kalian kula sorokan, mergi niku ilmu sing sudah kayak diambil orang Indonesia. Baru kayak saya Mahfud terus ada karangan banyak tentang usul fikih, itu ilmu yang kayak sudah milik kita. Mereka terus do pinter-pinter usul fikih. Baru kayak usul fikih diketahui bahwa ayat di situ bukan sifat lil fariqah. Karena kalau itu sifat lil fariqah berarti mafhum ngeten. Anak tiri sing haram mbok kawin yang serumah. Kalau tidak serumah, taqabbal wa minna minkum taqabbal, neraka. Nah, itu juga harus ada yang menekuni. Jadi kalau sampean ketemu Allah, lillahi rabbil alamin, rabbi apa? Sifat, sifatnya lil fariqah. Oh, neraka. Mergo memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu sifat pemisah, pembeda kayak tadi. Memangnya ada Zainab yang lain di kampung itu? Adanya satu. Cuma satu ini cantik sekali. Siapapun nyebut kalau nggak muni cantik itu gak lego. Sama orang nyebut Mbak Arwani kok gak ditambahi hafid itu udah lego. Kok sampean di tonggo misalnya wonge mlete nyebut tak, sapa iku? Parmen mlete. Muni Parmen tok gak lego. Padahal yo wong sitok tok sak kampung. Nah, hal-hal seperti itu tuh harus dikaji. Dan itu juga di ilmu nih. Sampai dikarang kitab Hasyatut Turmusi. Niku riyen kitab. Niku kagungane Bafadl, Muqaddimah Bafadl. Terus disyarahi Ibnu Hajar Al-Haytami jenenge Minhajul Qawim. Minhajul Qawim niku tesih dereng lengkap, dilengkapi Mbah Mahfud jenenge Al-Manhalul Amim. Napa Al-Manhalul Amim. Pancen kula jarak kula pertontonkan teng mriki. Mriki ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Nggih, ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Kula bolak-balik matur. Saiki zaman akhir tawadhuke iku kenemenen. Ana wong alim ngaku goblok, ana wong pinter ngaku goblok. Bareng do ngaji wong ra tau mondok, lagi bengok-bengok. Kok malah mergo sing goblok pede mulang, sing alim tawaduk. Dadi tawaduk yo ana batese. Takoki wong, kowe alim-alim cuma kelas B, kelas C, tapi tetep ngaku alim. Wis ta, mun nang ngandel kula. Sampeyan nak ape priksa nganti ngerti iku beda mergo ana tulisane. Ngerti iku dokter gigi mergo ana. Mriki lho wong ngerti iki pondok mergo ana tulisane, tulisan BUK. Bustan Usyakil. Engko ora ana tulisane ya ora ero. Engko alumni ya ngono, urip ning Lampung ngene iki tulis ya mang. Ahli Quran medium. Khatam status menengah. Ya ngono utawa ya 30 juz lanyah 2 juz. Terus apa ya khatam 30 juz lanyah surat-surat populer, jujur ya. Tapi tetep wong ngerti nek aku tau hafal Quran, mantan lah maksudnya. Tapi nek ana tulisane terus bedino ning kebon karet bariku ning pasar sing ibu-ibu bariku ngompre gosip. Sing roh nek hafidhah iku sapa? Tapi bukan karena sombong. Kita memaklumatkan karena supaya bisa diambil manfaat. Sebab itu teng Sajaratul Ma'arif, kitab sing sering kula pakai. Niku wonten bab babu dzikrir rajuli manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya Di situ disebut ketika Nabi Sulaiman ngendikan apa? Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Kowe roh aku iku sapa? Orang yang menguasai semua bahasa hewan. Wa utina min kulli syai'. Aku wong sugih apa ae duwe. Lha cara Jawa mlete wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf Pak terkenal tawaduk, tapi ketika ada kompetisi jadi menteri ya ij'alni ala khazainil ard inni hafizun, aku wae menteri bagian urusan. Ketahanan pangan. Aku iku wonge hafid yo bisa dipercaya, yo pinter. Mergo nek sampean ra ngaku pinter terus ana wong goblok ngaku pinter, wong do ngaji ning kene kowe melok dosa. Tapi ada Jawa itu mboten memungkinkan itu. Ya saiki tengah-tengah ya, ora usah sombong tapi wong ngerti nek aku iku pinter. Apa lewat maklar apa piye, pokoke diatur-atur supaya wong ngerti. Karena niki pun lampu merah cara kalau di Indonesia itu pun lampu merah. Tawaduke wong sing iso ngaji wis berlebihan nganti لا ينتفع به, nganti orang tuh nggak ngerti kalau dia orang pinter, akhirnya nggak bisa dimanfaatkan. Riyen nabi-nabi boten. Pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nabi. Niku rawuh teng sofa memaklumatkan bahwa dirinya itu nabi. Imam Bukhari pertama jadi Al-Muhaddis Al-Kabir itu umumno. Kalau beliau itu Al-Muhaddis Al-Kabir sampai dites. Lah sing bahaya terus ana sing ngetes iya apa mari perkara. Nah, sedurunge ana sing ngetes tulis saya jujur. Hafid dalam kurung pernah. Lah dadi kok wong sampe ngetes iku kan. Tapi kan tetep wong wong kawasan sampe ngaji ngerti lah. Lah nek ora ono blas ribet. Mulane wonten tobat niku syaratnya iku ya menjelaskan. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Jadi gampangane nyuwun sewu, kula misale keceluk iso maca Taqrib, kok istighfar iku gak ngarah ditampa Pangeran. Istighfare wong alim ya mulang iki. Kula entekno istighfar ku agar gak mulang ya tetep kena dosa كتمان العلم. Tobatku ya إلا الذين تابوا وأصلحوا. Jadi kados Gus Muhammad ini kok gak mulang, ya ora iso tobat, tobatnya ya mulang iki. Mergo di antara syarat tobat وبينوا harus mau memberi penjelasan. Jadi pokoke wong alim nomor 1 ku إظهار العلم. Nak ora jenenge kitman. من كتم علما ألجم بلجام من النار. Sing menyembunyikan ilmu nanti masuk neraka lah. Kemana terjemahan bebas iku. Mulane kula suwun khotimin khotimat nggih wangsul. Tunjukkan kalau kamu itu bawa ilmu dari sini. Tentang izhar, tentang ikhfa, tentang perilaku ahli Quran pun. Tapi ampun niat sombong, tapi niat supaya mudah diambil manfaat. Mulane dawuh Abul Hasan Asy-Syadzili ketika ditanya, bagaimana dengan toat saya yang seharusnya sebagai amalan siri saya, amalan rahasia saya. Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili, أعلنوا بطاعتكم كما أعلنوا بمعاصيهم. Maklumatkan toat kamu karena sekarang maksiat sudah dimaklumatkan. Kados ngeten iki khataman terbuka ngeten. Misalnya kabeh wong siri khataman ra kondo khatam. Pengajian ra wani ketok. Sing ketok nggon maksiat. Sawangane donya bek maksiat. Mergo sing maksiat wani muncul, sing taat ora wani muncul. Dados niku perhitungane sinten Syekh Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Dadi أعلنوا بطاعتكم كما أعلنوا بمعاصيهم. Dadi dulu enggak ada semaan di speaker, enggak ada dulu semaan جهرا. Tapi gara-gara maksiat yo جهرا, sindenan جهرا, taate ra wani جهرا. Akhirnya kalau Indonesia bek sinden. Tapi nak sindene yo جهرا, sing khataman yo جهرا. Sawangane Indonesia ku Islami. Lah tapi sing ribet tuh sing ralanya keliru-keliru جهرا, iku mari perkara. Tapi apapun iku kula suwun lah. Kok kanca Quran iku seneng ilmu. Sing terakhir kula pesen teng Gus Muham, teng awak kula piyambak, teng sedanten. Kowe nak ra iso maknani Quran kaya ahli tafsir, maknani pokok. Makna pokok niki akan menyelamatkan Anda. Misalnya ngeten, saya pernah ditanya sama keluarga yang kuliah di Amerika, di Eropa. Keluarganya itu semuanya kuliah di Amerika, di Eropa. Padahal ini orang soleh, orang alim. Terus orang itu tanya, "Gus, padanan seperti ini apa?" Ya kula maca ayat niku. وامرأت فرعون. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأت. Saat terusnya terus وضرب الله saat terusnya terus maknanya وامرأت فرعون. Ada komunitas kafir, yaitu keluarga Fir'aun. Tapi nyatanya ada cerita Asiyah امرأة فرعون yang teguh iman. Berarti Quran juga menceritakan ada orang mempertahankan iman padahal di komunitas kafir. Sebaliknya juga ada orang yang kafir padahal di komunitas orang soleh, yaitu وامرأت نوح. Kan wonten kalih niku. Napa كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Nggih niku امرأة نوح mbek امرأة napa? Lut. Terus dengan melihat gini sampai nanti cari padanan tuh gampang. Roh keluarga sing kerja ning Korea ya tenang, muga-muga kaya Asia. Tapi kita di keluarga soleh ya ora sombong, jangan-jangan kita kaya Kanan, kaya imro'atun apa? Nuh. Jadi urip itu Quran itu sudah mewakili semua sisi sosial. Mulane kula bolak-balik cerita nak ngaji. Wonten ustad menawi debutan. Niku sowan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu Bani Abbas. Niku pintere ra karuan, tapi raja. Si ustad niki mentang-mentang qulil haqqo walau kana murron matur. Ya Amirul Mukminin, inni nasihun lak fa musyaddidun alaika. Saya akan nasihati Anda, tapi agak keras karena ini demi kebenaran. Jawab Harun Ar-Rasyid, uskut ya, uskut ya jahil, kamu diam. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kowe ora usah ape kasar mbek aku. Kowe iku sapa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Maksudnya Nabi sinten Musa. Diutus ning wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Fir'aun. Iku wae ana aturane, iku faqula lahu qaulal layyinan. Nak ngomong, nak jawab sing apik, sing halus. Akhirnya ustaze jebule pinter jenengan, ya langsung pamit. Niku ora diterusno jare disangoni ta ora roh, pokoke walhasil niku ora roh. Tapi maksud kula, kanca-kanca sing hafid dibantu lah bahwa semua yang ada di Quran itu ilmu, napa? Ilmu. Jadi sampean tidak hanya tahu cerita Nabi Musa diutus Allah kon ngandani Fir'aun nganggo tutur kata sing alus. Ndak hanya begitu. Innaka idza kunta kadzalik kunta hakiyan la qari'an. Ini dawuh Imam Ghazali. Kamu tukang cerita tapi tidak membaca Quran. Jadi kalau kamu hanya ngerti ceritanya Nabi Musa diutus alus sampai Fir'aun itu kunta hakian, kamu hanya tukang cerita, tapi harusnya kunta qari'an wa mu'tabiran. Harusnya orang baca Quran itu pembaca dan ngambil pelajaran. Jadi ini syarat saya wong ngapal Quran, syarat saya muhibbul Quran, syarat saya usyaqul Quran, bronto niku ngoten. Makanya Mu'in itu nak ngarang kitab itu sederhana. Tapi mengena. Santri kula iku nak ape salat ana qomat iku mesti mlayu. Tak celuk ki ana mlayune. Mergo ben ketok usyak, ketok bronto. Mosok diceluk pangeran, "He rene," terus mlaku sewante. Kudu fafirru ilallah, ana mlayune. Firar iku mlayu, mboten mlaku. Wasari'u ila maghfiratin, musaraah iku gegancangan, mboten sak kobere. Nah, sehingga Mu'in kalau ngarang kitab ngeten. Wa yusannu salat bina wa yusannu nasyat li salatin. Disunatno an-nasat ku mlayu rodok gumregah. Nak pas ape salat. Terus dalile fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi, karena Allah mengkritik orang munafik yaiku wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yang munafik tangi turu moro masjid, moro langgar sampai males-malesan angop. Itu perilakune wong munafik. Mulane nek kangkang ana azan, ana qomat kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru. Ustaz sing ngoten, bronto niku bronto ya ana kangene. Wah, angger gak ndres suwi ku awak lara kabeh. Aja nak ndres suwi nek awak lara kabeh iku serapati bener. Lha angger gak ndres ku mriyang macem ditiliki Gus Muhammad apa lara? Suwi mboten ndres mulane kula nu sakit wae niku top tenan. Aja bareng ndres suwi malah apa? Sakit wis gak bakat soleh. Gak bakat soleh. Di kula suwun pokoke Quran niku diwaos, nggih diwaos makhraje, nggih diwaos maknane. Nggih wau. Jika tidak bisa sampai kados para mufassir, kados Syekh Mahfud, paling tidak ngerti makna dasar. Nah, kemudian makna dasar ini menjadi markazul i'tibar, menjadi sentral apa i'tibar. Kados wau lho. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qaulal layyinan. Meneh trimo kowe ngandhane aku padha islami. Wong Nabi Musa sing karuan khairun minka ngandani wong sing sarrun minni, nggih niku sinten? Fir'aun. Iku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyin. Harus ngendikan sing halus. Lah ngendikan sing halus piye? Nggih lucu Nabi Musa matur ning Fir'aun ya lucu. Faqul hal laka ila antazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Jadi contoh kaul sing halus nggih diceritakno teng juz 30 niku. Jadi Nabi Musa rawuh teng Firaun, "Napa-napa sampe kok rene?" "هل لك إلى أن تزكى." Apa Anda minat supaya jadi orang baik? Tak fasilitasi, kula warai nek jenengan kepengin dadi wong apik. وأهديك إلى ربك. Mboten kok teko terus, "Ayo iman, ora iman tak jak perang tanding. Aku wis tongkat sakti." Ora ono niku, mboten. Dadi eling-eling niki napa? Kitab-kitab niki jen kula suwun sebagai tabarruk, sebagai syiar. Mergi Quran niku والكتاب المبين, diantaranya bentuk tulisan. Tapi Quran juga في صدور الذين أوتوا العلم. Mulane Quran yo diapalno. Mergo لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. Tapi Quran juga والكتاب المبين ditulis. Mergi dokumentasi, terus niki tabarruk, pancen niki mboten suasana ngaji usul fikih, tapi kalau sengaja supaya Quran itu kamu maknai pakai usul fikih. Kalau ndak, nanti kasusnya kayak tadi, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Niku kata itu bukan kata sifat للفارقة. Tapi sifat للأغلبية. Umumnya anak tiri itu serumah. Tapi itu bukan catatan hukum. Ya, saya ulang lagi, itu bukan catatan hukum. Sing catatan hukum nggih niku wau. Sing من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Lah niku catatan hukum. Terusane kan فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح. Terus kula ngapunten ingkang kathah mboten saged hormat niki sak saged-saged kula hormat Mbah Mahfud, hormat Mbah Muhammad, Mbah Hadir, hormat Gus Muhammad dan keluarga. Iki kula nu terkenal kiai sing diundang angel, agak pernah sepuh. Gus Muhammad sampai kula menawa umure tuwa kula, dadi nggawa mbah-mbahe lagi mandi. Terus mboten napa-napa lah, sing penting iso menang. Mergo nek mboten ngoten nggih mboten menang, pancen kudu beto mbah-mbahe. Kapan-kapan kalau nak ngaturi mbah-mbahe nggih beto buyut-buyut kula. Dadi kok terakhir ketemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Niku ya niki guyon tapi ilmiah ya. Terus kula suwun sedanten niku eling-eling mbah-mbahe. Mergo niku سنة الأنبياء واتبعت ملة napa? آبائي. Terus nyebut nyebut mbah-mbah niku mboten niat sombong. Niat bahwa kita begini barokah bapak, barokah mbah, barokah ibu, buyut. Meskipun mbah-mbah sing gadah abah awam, gadah yang semua awam, ya tetep barokah. Piye barokah bapak kowe wujud, barokah wujud kowe sujud, kowe ngaji. Mulane أن اشكر لي ولوالديك. Piye wong tuane sampean tuh ikut mengantar Anda wujud. Setelah wujud Anda bisa sholat, bisa sujud, bisa ngaji. Tetap orang tua ini أصل في وجودك. Mulane tetap أن اشكر لي.